sambutan apa melih menika para kadang sutresna mboten namung laladan mriki Mas Cahyo. Saking Balong rawuh, saking Singgil rawuh, saking Danyang Ponorogo rawuh, Madiun rawuh, Magetan rawuh, Trenggalek ugi rawuh teng mriki. Alhamdulillah ngaturaken panuwun. Jenengan kok apa piyai sing rawuh rene? Lho nggih kula nek teng Ponorogo nggih niku wau. Sak ubek-ubek niku kula nggih teng mriki mawon. Dados apal. Dulur mriki niku kula apal. Balong Singkil tenggene Bajang Sedarat Mulon titik ana Sumarata, Bagas Priko, tenggene Sapung. Iki teng mriki sedaya mirsani jenengan ale sinden-sinden sing kanthi. Nggih. Lah menika Mas Gareng. Pripun, Mas? Menika wonten dawuh saking Bapak Mujito. Mas, ini ada penyanyi namanya Mbak Fitria Rosa. Persembahan dari Bapak Haji Karnabi Jombang. Mbak Fitri, pundi Mbak Fitri? Mbak Fitri. Wis sempat kesane 3 Pak. Oke. Kurang tak dang. Oke Mbak Fitri berpadu dalam Melodio. Namanya Mbak Fitri. Iya, Mas. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Idul. Kasih pripun monggo cegat. Kula mriko. Lajeng kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang bagus nyata ra diter lho kula. Waduh. Kayak sampun enten sing gajah keteng wingking. Oh ngono. Oh, iso. Itu buri iso berarti secara diam-diam. Mbak penyanyi. Dalem nggih? Sakniki setunggal mboten cekap nggih. Dalang ini pun dolian. Oh, mater. Oh, ngijini lho, sampeyan krungu to, Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetap sitok. Mong ngene sesuk lak prei kula. Diparingi rezeki kali Pak Mujito. Uga silat tak jak ning mall tak kon tuku baju ya sampean. Iya ta? Waduh. Nek lek sandal jinjit emoh, bojo kula nate glundung malah nggih. Iya ta? Oh nggih, ndak telegram mawon to Pak Dalang. Mas Cahyo, upami Mbak Kesi kagum baju kados teknik ngeten iki. Budale Ponorogo wonten kula ngeten. Piye, Mas? Ini apa ngono kuwi jenenge? Tegese gungan Mbak Yuku. Oh. Niki kok ya ngatek gawe ngono wis. Kula nggih konten. Mbak Fitri. Nggih, Alhamdulillah sowan teng dalemipun Pak Bapak Mujito, Bapak Mayor Mujito, selamat malam. Semoga hajatnya dilancarkan dan sehat-sehat, rezekinya lancar bersama Ibu, nggih. Oke, amin. Saya tuh di sini. Mbak. Kulo. Bapak Haji. Nggih, betul. Dari Bapak Haji Irfan Karani dari Jombang. Kulo aslinya mana? Kulo panggine sinten iki, Wong? Mbak E Tulungagung. Tulungagung nggih. Saya Tulungagung. Pengen pirsa jenengan tepang jembatan Gunung Bulu. Bolo kuwi mbiyen anu bekasku. Bekas tak liwati maksudnya Mas. Omahku sik ngalor maneh. Jembatan Ngujang siji nggon ketek-ketek kae. Iya sik termasuk kaya. Yo. Ketek-ketek kae. Idul. Iya bener toh. Jembatan Ngujang nggon ketek-ketek. Idul. Kae idul. Enek baju protelon terus mulon. Oh layak kok pakai teng
Nggih. Mbak Fitri ke selak ijo. Nggih, kula mantane niku selak ijo niku. Nggih, kula Badhe nembang apa, Mbak? Lah nggih kula niku mau bingung saking mriki kok anu napa kula niki nggih sanes sinden nggih campur sari kula nggih radi-radi anu jenengan Lorenza lak kulino to. Jadul-jadul. oh ngaten kula to nggih radi nggih kula manut mawon pokoke jalan ngoten mangke kan dibantu kali Mbak sinden Jangan mau nitih napa? kula nitih anu boten dokar Oh, itu ora tau dijegat, Mbak. kula biasanya dijedok malah Pak, berat. waduh Lah iki Ono sinden ngono kabeh genahku neraka aku men. Tambahan, nggih. Anu riyen mawon napa sing lagi niku nggih nggih. Nggih. Lho, saya Mbak. Jenengan Napa? mboten kulino teng wayang to? Kula Ngene. langkung sepi dani kita sing wayang niku. Lha wayangi sutradarane niku dalang. Ketika dalang ngucap tukang tambahan, yo kudu sendika dawuh. nah, ngoten. Ayo. Nggih, tadi ada request lagu itu tadi lagunya Campur Sari juga, tapi Campur Sari sanes langgam lho nggih. Nggih. Wonten lamunan mungkin saged dibawakan napa kula tak konfirmasi riyen kali Mas-mas niki napa pripun Mas Dalang. Oh, nggih. Aja tak celuk Pak nggih ngapunten lho, Mbak Kesi nggih. Kok gak pantes yo. Wong niku Lah umure sik 17. nggih setengah. Lek dalu ngeten iki Pak Cahyo. Pak Cahyo. Pak Citan riko kali Mas Kendir niku lho konsen. Karo Kendir Sing pundi? Kendir pundi? Lah kan sing nang sarang lho. Biasane ora Pak Cahyo ora. Sinten? Kung Cahyo. Cahyo. Barenge Pak Anggi guru ya dalang kok iso suwiyak ora ngono kuwi. Nggih. Mbak sampean ra ngerti to? Sih, napa? Wong saya golek enek penyanyi niku ngelok-ngelokne dalang. Nggih. Ora manut karo dalang. Terus, Kok Ibu? mati akhire dadi ngene iki. Lha niku kula biasane lek wis pacakane ilang dadine ngoten niku. Kuwi ora apa-apa. Kompetisi niku cuma Sing penting aja nganti dadi ngene iki. Aduh, hati lho Mas yo. Aja sok alok karo Mas Dalang. Boten, Malati. Boten, aku kan ora tau alok karo Mas Cahyo, ora tau alok karo Mas Yoyo. Gur siji Pripun? ngrasani. Saya malah sering. Pripun napa sidane Mbak Fitri? Nggih, nggih. Lamunan. Oh nggih. Nggih. Ya. Ingkang sing gampang-gampang mawon nggih. Nggih. Mergone aku iki ya kudu penyanyi sakjane Mas. Yo mek gur nyumbang lho iki. Oh ya ora apa-apa. Yo mek iso-isonan yo. Boten apa-apa. Penting nyumbang Mas Cahyo nggih. Nggih. Penting nyumbang. Ya, sing penting nyumbang donga yo penting lho Mas. Nggih. Monggo dipun aturaken kanca-kanca Madangkara Lamunan. Ayo enek Mbak Wir Rahmat. Ayo. Ayo. Kok katakan. Enggak. Saking apa anteng langsung? Nggih to. Nyawa jenengan iki kula nggo mawon pun marem kok. Waduh, iki adem-adem lho aku ya kudu disanding iki. Ya wis, ora masalah. Oke, jenengan nyanyi kula tak cedak jenengan. Oh ya wis, mantap sampeyan Mas. Nggih. Monggo dipun aturaken Lamunan. Nggih. Thank
Kena nada sinden yo koit no aku. Lah aku ki asline banci. Tenan, saestu. Aduh. Mas Gareng, niku mau joget pargoi to. Pargoi. Lah kok sampean sik kuat aku wis boyoken. Loh, jamumu kurang apok. Kene ku Jamune apa? jamune nek wong Ponorogo ki ya sing aput endhog. Ndok. Endhog Jawa 10. Oh ngono. Karo apa nek? Dublek karo susu SGM. Ndak loro ae ndoke. Oh. Wong 10 ora yo kelempoken ta ya. Mbak Fitri matur nuwun sanget kalian Bapak Haji Kang Adi nggih. Nggih, terima kasih banyak. Ngapunten sanget kula nggih tasih niki nderek pagelaran wayang kulit. Mugi-mugi Bapak Dalang kalian tim sedaya kemawon diparingi sehat panjang umur. Rezekine lancar. Mas Gareng juga nggih. Jobnya juga banyak. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Mohon maaf bila ada kesalahan yang mungkin saya sengaja atau enggak. Juga buat beliaunya tuan rumah Bapak Mujito. betul Bapak Mayor Mujito beserta Ibu. Terima kasih Ibu. Tadi katanya ngantuk, tapi setelah ninggalin jenengan langsung langsung semangat. Loh maksudnya Ibu Mujito untuk aku. Iya Mas ya. Nggih kula pamit rumiyin, mugi-mugi lancar sampai akhir acara nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Mas Gareng nggih. Gandeng menika Ponorogo niku benten kalian laladan sanesipun. Ya bab guyon, bab lagon ya diaturke ning ya lakon aja nganti ditinggalke. Saya niki bocah-bocah cilik niki mesti seneng kalih sabetan, seneng kalih lakon. Nggih leres Mas, nggih. Iki dalang Sinoma Sinom nggih rawuh mriki Mas. Nggih. Mangke dipun lajengaken goro-goro pokoke malah luwih full edan. Pengasih saka Hyang Agung muga-muga tansah sumanting ya Mak. Ya Mbak Cuk nek gelar cerita nyuwun izin Bapak Mayor Mujito mangke nggih perangipun anak kula ingkang Bajeng kelas 1 SMP ingkang badhe nderek nyambut damel. Ya. Ya ngaku prana nggo tak dherekake. Sang patih sikra Hanata